Wah. Sikrobala kang tumingal prang campo samyong ngetali ong hang lir tatit wileting kota Angger Kurupati Dursasana lan kowe Kartomarma inggih wonten dawuh Paman Haryo. Waduh. Inggih. Kula Paman Haryo. Inggih Paman. Angger Kurupati. Niki wau kula ditimbali kengeyang Mahatmorsi Wurabisma ing Talkanda. Terus piye? Engko sik to dur sabar. Ingkang suraosipun reh ning Pandhawa lan Kurawa niku kalian Kakang Pendhita Durna. Sampun sautawis dipun wulang bab ulah perang lan kanuragan. Wah, nggih bener. Ning kene sok dolanan remi. Sok ora gatekke barang. Niki saking kersanipun Keng Eyang Resi Bisma kepingin prisa sampun dumugi sepinten para siswa sekolah 5 anggenipun sami ngudi ngelmu dhateng Kakang Durna. Pramila piye tak rungokke. Mbok ora usah maidu ikut. Jegur ki segara kuwi. Niki mangke pendolan Kurawa supados dipun dadar. Oh dadar ki ndok po. Dipun dadar ngilmunipun nanging anggenipun sami ngadani pendadaran sampun ngantos wonten kedadosan alit nandang sakit ageng dumugi pejah krana niki ancase inggih namung kangge nodi utawi nyobi kegiatan mawon. Nanging niki wau saking Pandhawa ingkang sowan namung Bratasena mawon. Lah. Niki nggih. Ngene lho, Ger. Tumrap kula gitu. Niki malah wanci prayogi kangge ngajab sirnaning Bratasena. Jalaran Bratasena niku sing pinangka dadi kekuatane Pandhawa. Santai wae lho, Pak. Ora usah cengik-cengik. Mula yen saged niki mangke dilorobake mawon gitu. Manut. Ora mo. Kurtamurma. Ampun diwalik-walik. Nah, niki mangke senadyan dawuhing nggone Bandayuda mungkin etok-etok ricain tok. Oh ngelih kae. Nggih. Mau wis lara weteng aku. Oh iya. Wah kok Ramadan apa ya iki, Pak? Nah, iki mau tekan ngendi? Ning yen saged malah didamel sing tenanan. Waduh. Nanging menapa mboten nista. Ngaten menika nggih. Ancas kula ngaten niki rak nggih namung kangge mikolehake
dateng Angger Kurupati lan Kurawa to. Merga sing kudu dipikir niku Binjang negari Ngastina niki kudu dadi panguasane Angger Kurupati lan kangge muktine Kurawa. Mula piye carane mbaka sithik Pandhawa kudu diajab sirnane. Nggih, kula pun tanggap. Lajeng caranipun mumpung niki Bratasena mung ijen niki mangke ketang mung sak keprangan Angger Kurupati kedah Bandayuda mengsah kalian Bratasena. Sedelo mawon le perang. Dilit wae. Dilit. Mboten puas. Sedilit ora nganti biru erem. Yen pun Angger Jaga Pitana terus mundur. Dursasana ken majeng neng Dursasana le maju ken betok omben utawi minuman keras. Kaya to es batu. Bratasena diombeni sing nganti ora eling. Lah nek Bratasena wis semaput terus Bratasena dibuang neng sungabaning segara. Lah nek boten semaput man malah konangan piye? Ora. Nek konangan handelik. Nek konangan handelik eneh. Petak umpet tok. Tekan ngendi iki mau. Nah, terus Bratasena dibuang mau kaya to? Dibuang cegur. Nanging anggenipun buang ampun nganti ngawis tarani. Derek kersane Paman Haryo mawon. Dursasana. Pripo man? Kowe iki mengko nggawa minumen ya. Tuku ning perawatan. Tak sangoni. Yen perlu sing akeh. Dinggo yoga-yoga iki. Nggih, siap. Ampun kuatir. Nek mung minuman keras we, bojoku gawe bentino. Gawe keras. Bangsane es batu. Es cappuccino. Mangke tak cepak nih. Tak gawak nih arak. Tuak waragan. Brandy. Vodka. Wine. Sake. Mensen. Rabies. Ya wis mongso borong Angger Kurupati. Monggo Ngger. Sak menika lajeng bidal dhateng peguron Sukalima. Nanging kangge ngawengani mbok menawi wonten Pancabaya kedah nganti wadyabala kanthi sikep gegamaning ayuda. Inggih, nderek kersanipun Paman Haryo Kartamarma nembang tengara budaling wadya Ngger. Inggih, ngesoaken Paman. Wangkat sang prawara kuswa makara kra gumewang geketari swaraning tetek gumura marpanggrek ing turangga bendhe beri munya sauran mangungkung Pracena mangkating prang bandera sing prajurit mung jir tret
tret tret tret tret tret tret tret tret Sang Marangga
Mandek sih, oh mandek. Mandek sih, mandek. Wah, Dursa Sora kakangku. Kurupati kakangmu wae wis kalah. Kena tak pringkake becik awake dhewe ora perlu bondo yuda. Wah, ra gayem. Sing kandha arep gelut ki ya sapa? Aku maju. Iki lho. Iki. Pepak. Turu upama gelut aku ya ora bakal iso menang karo kowe le. Ora. Aku sekolah ra tau gatekke kok. Neng, aku rene iki jane aku ya mung kangen karo kowe. Mula to mula. Rening suwe ora ketemu, ayo kangen-kangenan. Aku ora kangen, ora kompak nek iki. Ngombe karo aku ya. Oh ya. Ora, oh ya. Kuwi lho, gila. Aku wis nggawa omben. Ayo sing melandari aku lho ya, ha? Wah, ora wah. Ayo ngombe karo aku. Nek kowe ora gelem pertanda elehmu seduluran kuwi karo aku ora lahir batin. Kowe ora kanca karo aku, ayo. Kowe ora friend karo aku. Tak unfriend kowe. Oh iya wis aku tak melu ngombe. Nek aku ngombyongi wae ora ngono. Sithik-sithik ora apa-apa le. Yo dilekasi ngombe. Iki sapa sing iki? Manut. Wah enak sing iki lho. Campuran poplosan. Iki sing campuran. Enak iki sing campuran. Ono pasire, ono krikile, ono pakune barang. Yo ditampani nyo. Wis aku sik. Kowe sik. Oh. Waduh. Sik, alon-alon. Gerbu. Oh, seger tenan lho, Le. Jajal. Aku nih. Aku rong mumet le. Oh, isih jejak. Wis. Wis ngene iki. Oh, sithik-sithik langsung akeh. Nggulo. Wis, tuh bablas. Wut. Wah, aduh. Ora aku wis entek arep entek lho iki. Ayo, gak dintekke. Aku ora nggawa udut ele lali larange. Susuke ora pas mau digo tuku udut. Aku meng tuku perbatang. Meng tuku perbatang loro lho. Siji apa? Ora.
Wah, kowe ra iso gejengira kok ya drijimu ini kok. Lho. Konangan. Wah, kulintingan. Wah. Lintingan. Iya. Entek uruk kuwi. Wis entek. Alah. Urung dientekke sik. Waduh. Banteren. Alon-alon wae lho. Botol kono loro lho. Aduh. Ayo gek wis gek dientekke. Entekke. Waduh sasana kakangku. Wis wae aku wis kuwur. Wah, kuwur piye? Ayo terus le. Aku durung ngrasa kepiye-piye kok. Wis jejeg. Wis jejeg aku. Wah, aku wis mumet. Wis kuwur baur. Wis wae. Wah. Aku ndeleng apa-apa wis ora cetha. Aku mumet. Wah, putar kowe le. Wah. Man. Bratasena tak ombeni semawut. Modar. Sing glegeken dalange. Terus pripun iki Man? Dur. Prayogane Bratasena iki enggal dibuang ning segara. Lan gone buang awake dibanduli watu. Pamriye ben terus klelep. Nanging sadurunge dibuang dinggo buang tilas sandangane Bratasena diuculi. Dibleceti. Terus diobong. Wah, jahat. Licik. Culik nan paman Haryai. Wis ta. Yormut. Cangkemmu menengo wae. Wis gek enggal dawuhke prajurit. Bocah prajurit. Bratasena sandangane dibleceti. Terus diobong. Terus awake Bratasena diabyang. Terus dibuang cemplung ke segara. Ya ora? Oh, cemplung ke segara. Bratasena kobar dening geni manghalat-halat. Nanging agemane Bratasena wonten ingkang wujud kampuh Poleng Bang Bintulu. Paringanipun Bathara Bayu kocap. Kampuh Poleng Bang Bintulu ingkang kabesmi dening Agni. Kaelokaning jagat malah salah kedaden dadi wujuding wanara ingkang welese dadu. Pukulan Bathara Bayu
agemane Raden Bratasena wujute kampuh bareng diobong banjur disidikara. Temah dadi wujud kethek ulese dadu kaya aku iki. Ya, aku nedya bantu Raden Bratasena. Kurawa, mandeka tak babati wadyabalamu. Mangawur-wurahan tengaraning acurit tengaraning acurit kong maguru gangsa ladalah ana wujude kethek ulese abu-abu yen pancen iso tata jalma sapa aranmu takon karo aku. Iki Wanara Dadu. Kartomarma lho, wis ngerti karo aku. Kondang kalah karo Pandhawa. Apa-apamu? Keparenging dewa aku wis ngerti karo Kurawa. Ayo, ndi Raden Bratasena? Ora gelem nguwali bebandane kelakon tak babati wadyabala Kurawa. Babu. Mung wujude munyuk wae wani sesumbar. Ngemping loro nggih Japati. Wani dening aku. Apamu sing tak wedeni krubut tenaku ora bakal kikrip. Wah. Munyuk jeleh urip untapke nyawamu tugel gulungmu. Wah, mati ya. Waduh.
Rasido. Uit, ah, oh, uit, ah, uit, ah, oh, biar. Ayo. Mati. Balik. Balik iki. Wah, yo. Hoi. Hoi. Ah. Uit, ah, ah, uit, ah, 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 wah, uit, ah. Loh. Oh, wih. Ngece ke? Wih.
wis. Munyuk. Waduh. Waduh tuh. Perlu diayoni sing baku Bratasena wis iso dipikut ya ora wis kowe nang kono wae anteng ayo saiki enggal dibuang ing segara iki kudune playon aku lali jeneng kita iku mung saka wujude kampuh kang disidikara tak kira wis cukup lan mbok menawa iki pancen pacoban kanggone Bratasena pancen adile lelakon mung kudu dilakoni adile penandang mung kudu disandang nanging percaya wae yen to ala iku ora bakal tumama ing becik inggih kepaningipun pukulan jeneng kita saiki tak rajut bali dadi wujud kampuh meneh lan sawetara kampuh Bang Pintulu tak gawa ning kayangan dhisik inggih ngestoaken dawuh pukulan prajurit Bratasena awake digandhuli wadu ayo dicemplungke buang ning segara buang oh
Dalam setepite kuwe cilik wae wong diweke ungaran ngalor marane ijen wae ning Jakarta apa sing nyukupi samu barange. Wong sate kenter sawat sareng nembe apa ijen bojomu ora ngeterake Dalam sate gunung sungai gunung tenge ijen wae aku bakatan wis suwe. Banjur sapa sing bisa pendeta banjur sapa yen arep olira Dalam sate pite kuwe cilik wae wong diweke ungaran ngalor marane ijen wae ning Jakarta apa sing nyukupi samu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reng gong. Ayo sadurunge ngudarasa, sadurunge gegojekan nyuwun ana ngersaning para pepunden lan kadang-kadang sedaya kemawon nyuwun wekdal sawetawis kangge kintun doa kagem Bapak kula almarhum Ki Seno Nugroho. Mugi Bapak dipun paringi kasuwargan jati, dipun ngapunten sedaya dosa kalepatanipun Bapak lan dipun tampi sedaya amal kasaenipun Bapak. Khususon ilah ruhi almarhum Bapak. Al-Fatihah. Cekap, matur nuwun. Nah. Alhamdulillah. Tanggal 8 November wingi kae aku pentas dhewe perdana. Saiki, heeh to. Aku perdana ditanggap. Mongko wingi bar omong mayang dhewe ora ditanggap ya. Utawa nampa job mayang. Alhamdulillah. Mula ngaturake gunging panuwun kang tanpa upami ana ngersani bapak-bapak, ibu-ibu warga laras. Nuwun kagem Mbah Keter barang. Ya, karena ini juga berkat dukungan warga laras. Sing wis kersa nggula entah aku, ya toh? Nggih. Ya gaweke lakon, naskah, iringan. Matur nuwun Mbah Keter. Matur nuwun juga tim streaming Dalang Seno utawa DS. Durung sarapan. Dan yang paling utama terima kasih untuk ibundaku tercinta. Iya. Ibu Agnes Widyasmara. Sehat selalu nggih, Bu. Sehat. Sabar. Ngomong aku lan sing cetha kagem sedaya mawon nyuwun pangestu. Mugi kula tetep saged neruske Bapak anggenipun gegulang pedalangan. Lah terus wayang Sliman iki persembahan saka Pak Truk. Sik kusik sedurunge ngaturake prihatin kagem korban letusan Gunung Semeru di Jatim. Mugi wayangan dalu menika dados panglibur. Gitu? Nggih. Jawab dhewe. Wayang Sliman iki persembahan saka ingkang winantu ing pakurmatan panjenengane Bapak Indaryono saka Bekasi. Terus ujube ya kuwi mangayu bagya hali.
ulang tahun putrane nanging putrane ora kersa disebutke asmane. Wis, sing baku awak dhewe sak kanca ngaturake selamat ultah untuk saudaraku atau putrane Bapak Indaryono. Semoga sehat selalu, panjang umur, pinter sekolahe apa kang jinaka bisa kasembatan lan tansah cinaket sesandingan ing kanugrahaning Gusti. Amin. Terima kasih. Bapak Indaryono pun kersa nanggap kula. Ada. Wah, pokoknya kudu nek kuwi. Niki bapak sing nanggap kula perdana. Ayo sapa meneh sing arep nanggap? Alah. Pedesa. Kang ora nekat lho, Kang. Nek jane awake dhewe iki durung wangun ditanggap. Ning sing penting iki kena dienggo latihan awake dhewe. Lah iya karepku ya ngono kuwi. Wis ayo. Nek ndi? Amanut. Iki dienggo mangi bagya ultah. Putrane Bapak Indaryono kanca-kanca nyuwun ditembangke lagu Selamat Ulang Tahun atau Happy Birthday to you. Apa? Happy Birthday to you. Piye? Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Nah, ayo, monggo. Terima kasih. Terus iki sadurunge minangkani request iki diaturake dhisik tembang sing surasane dienggo ngundang anak sing lagi ultah. Tembangnya apa? Balonku ada 5. Hus. Mas Dalang. Sugeng juga. Ya. Ya. Ada request lagu dari yang nanggap. Dari siapa? Ya ini di naskah. Pokoknya tulisannya tembangnya. Nah. Oh ngudang. Ngudang. Sing ulang tahun.